Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kene udan. Oh, ya. Ini terang. Semarang udan ora? Ora ya, Mas. Terang. Iki karo di wedok aku nang omah. Radio Mama. Niki nang ngene Gilsa, nang ngene India. Lah nang kulon sinyale angel banget kok. Yo. Nah, Gilsa sih kabari. Gilsa ki kena DB, kena tipes, kena apapun paru-paru. Wis nang rumah sakit iki tak kirimi fotone ya. Terus mau diimpus angel sikile ora iso. Tangan lorone ora iso. Ya. Wingi kan dijabuti anu tangane bengkak tak tinggal balik. Lah dijabut impuse. Wis dipasangi meneh ora iso, sikil lorone ora iso, tangane lorone ora iso. Iki mbok bengi nek doktere bisa teko. Ya. Paling iki diimpus ya Mau panas awake. Ya aku apa ono meneh ujian. Karena isu-isu aku. Iya. Esok aku ning rumah sakit sek terus mangkat Semarang. Loh. Halo. Orang kali bisa Bali. Beline sesuwi. Orang orang. Biabine barang ki urung omongnya dokter iki biabine entek sek taine jero dikuras. Mau wis BAB. Kayak wingi aku ning BAB pisan. Terus iki mau wis dikuras entek tapi isih DB, panas awake. Karo tipes karo apa jare kok mosok ndek paru-paru ya cah cilik yo. Yo, nggone mama nggone ati kok. Lembab kok. Kipasan terus, lan watuke mutah, panten kene kan kipasan terus. Ya iya. Kok mutah. Ayo, lembab. Ya aku nek ngenteni Gilsa nyong ora dikit terus piye? Ngenteni Gilsa sak marine. Guyu. Emangnya ning omah ki rak tekan duit. Yo guyu. Ya guyu lah lucu kok. Ya adik wedok ning omah iki. Wong wingi balik wis tekan dit mung pira wingi. Halo. Ya. Masa nyong kon njaluk indah. Njaluk cara. Butuh piro? Hah? Butuh piro? Yang gue ning omah. Yang bisa isan ning ngomong pancen butuh duit. Dikuya dia wedok. Lah saiki aku kok nembung sapa nek ngomong ora entuk ning Semarang sik ngenteni marine Gilsa. Lah terus aku nek butuh sing me. Yang ngono ya ngomong. Ayo butuh piro? Nek kok ane butuh piro? Yang ngene dia sakit tahu. Hah? Pengen ngedit piro aku coba. Bojone nggih mangan tok kok karo turu ae. Lah piye ujian no, ya turu ra. Jam 09.00 wis turu berarti mulai kerja aku wis turu. Jenengan ngerti dhewe ra. Ya. Jadi kerja sampai isu-isu aku ora ngurus. Ya. Piye? Ya ke KPF.
Yo sayang, ya Allah, matur nuwun. Urung sithik apa tapi aku wis matur nuwun. Yang jane isin sih. Alah, biasa wae. Nyung isin asline. Alah, apa-apa. Ya wis, nyung ora ning Semarang sik nek di TF, ya. Ya. Betul. Hah? Piro. Kok kira sih? Nyuyu karan nih kok. Ya. 500 ya, Mak. Hah? 500. 500. Aduh, Ya, piye? Lah, apa sih lu piknik? ya situ lah. Nah, terus aku udah Semarang kapan? Ya seneng iki mama iki ayo Papa iki sakit mulai. Kok ning rumah sakit ora entuk wong oke. Oh, wong ponakanku elok wae mulai mau. Yen rumah sakit iki kudune wong loro tok. Biasanya tilik-tilik langsung balik, ngono lho. ya, Mak. Iya. Ya wes. Ya aku ning Mas Wi Mbak Anise ora kegel. Yo Mbak Anis ngerti nek kita ning rumah sakit. Ya. Mau piye mau aku telepon urung. Apa kayak mau kon jenengan ngomong ngene biasa kowe iki. Aku nyambung. Sopo ora ono sopo-sopo. Hah? Ora ono sopo-sopo. Lah kamu telepon apa mangkat kerja kae sampean ngomong ngene. Lah ku sapa ngono aku? Biasa. Yo enggak tak tutup ra. Di suarane aku dhewe. Suarane aku, Mak. Apa? Mau suarane aku dhewe. Apa dhewe. Oh. Ya wes. Terserah mama. Saya pantau koyo ngono. Yo nek dikirimi badhe nggih sangu tunggale tanggung ninggili. Tunggale tanggung ninggili indah man nggih mak ning rumah sakit kok kuwi ra. Ya. Soalnya wingi kan aku turun di rumah sakit kan di sana entok kan wingi sering UGD. Ya. Untuk kamar iki sakit mak gek bengi mambung yang aku tekan aku ning omah. Sewengi iki ning UGD. Heeh. Kirimi kamarnya ya, kamar Gilsa ya. Ya kita TF 500 oleh ono rezeki kok tak tambah. Lah iya, TF 500. Besok tanggi sangun ning Semarang tunggale. Lah tak tinggal indah minggu gawe. Mangan di rumah sakit. Masalahnya aku petugas yo ora iso tuku ning kono. Ya, Mak. Ya ini sing mati. Apa? HP ini sing mati. Apa ini sing cici? Iki tak gawa apa ora iso dibel? Ora iso. Jajal dibel karo tak pase. Kan juga ces-cesan. Ipine kene nomor pira ya lah? Saya tak jaluk nomor anu apa ya wipi. Yo, iki call. Nah, wipi ini pira no? Ini pira? Kayaknya aku tak video call. Iki jaluk jenenge anak kira-kira. Yo, biar sing kae karo tak pase. Wes, sebut. Yo wes, udah gede video call.